Wilujeng dalu, selamat malam Mbak Prigel. Sugeng dalu, selamat malam Mas Akbar. Astabrata. Iya. Akhirnya kita dipertemukan kembali nggih, Mbak. Alhamdulillah. Wonten dusun Geneng. Geneng Tarokan Kediri. Wah, bombong kawaran bunga kula saged ketemu terus kalih Mbak Prigel menika. Semanten ugi kula Kang Mas. Nggih, napa melih Mbak Prigel menika sampun kula anggap kadidene Mbak Yu kula piyambak. Nek pas sadar. Kok iso pas sadar barang lho? Kok iso diwenehi pas sadar barang pripun maksude? Lah biasane pas ora sadar ki Mbak Yu yo wis ora kaya Mbak Yu, Mas. Lah terus kaya apa, Mbak? Yo sampean pikir aja. Mboten ewan jenengan. Ora, sampean ki termasuk dalang sing setia toh? Betul pancen betul. Dalang sing setia, betul. Dalang sing pripun, Mbak? Panjenengan selama kenal Akbar Syah Alam menika menyimpulkan Akbar Syah Alam menika karakteripun kados pundi, Mbak? Wong sing meneng, ya toh, lurus meneng, terarah, setia, rungokno karo wong wedok, rungokno sinden-sindenku kuwi, Mas Akbar menika wonge lurus, setia, mboten neka-neka, gitu, terarah. Iya. Dan saya mau bertanya sama sinden-sinden, apakah itu benar? Ditakoni pisan kas to, Mbak? Ditakoni pisan kas. Menurut saya, Mas Akbar itu orang yang lurus, diam, dan setia. Menurut Mbak Sinden ini, apakah benar? Nah, sinden kowe ora percaya to? Lah ya pancen bener ngono lho. Rumangsaku kok lagi sore kok. Ayo salam-salam sih Mbak Prigel. Ya, alhamdulillah Mas Akbar sakit sowan di hadapan masyarakat Geneng Tarokan Kediri luar biasa. Sing nonton do anteng. Kok madhep rene kabeh ngono lho. Lah yo pusat hiburannya di sini kok, Mbak. Oh ngono, do nonton sampean ya. Ayo no. Jalannya bagus nggih, Bu nggih. Masya Allah. Tapi ora bagus. Marai urung payu. Lho nek perkara jodoh niku kan sedaya pun diatur kalian Gusti Allah to, Mbak. Kula mboten kususu kok. Jodoh pati rezeki wis enek sing ngatur, Mas. Betul. Kula niku nembe 24 tahun. Masih 24 tahun. Terus cita-citanya menikah di usia berapa? Lah, nek niku kula mboten mentarget, Mbak. Oh, tidak mentarget. Tidak mentarget. Yang penting di atas 25 tahun, terus kira-kira jodohnya juga memenuhi karakter saya. Dan karakter seperti apa yang Mas Akbar inginkan? Nah, niku karakter nggih, ya. Karakter nggih. Iya, secara karakter. Siji. Wedok. Loro urip. Urip. Wedok karo urip. Terus wedok karo urip noto piye? Mau syaratnya wedok no karakternya piye? Terus sing ketelu yo kudu enek bolongane. Iya. Nah ya genah no Mbak, menungso irung nek ora bolong ya piye kok rambekan kok. Ya semoga cepat mendapatkan jodoh yang diimpikan ya Mas. Siap Mbak Prigel. Iso baturi sampean sak lawase. Amin. Iso sabar karo sampean. Iya amin ya rabbal alamin. Anu ndonga napa Mbak? Ayo ndonga napa? Kagem dusun mapan wonten ing Geneng. Cuma panggung Duwoyo mawon ingkang rawuh dalu menika baik yang ada di venue, baik yang ada di media. Didongake muga-muga kabeh lancar rezekine. Amin ya rabbal alamin. Panjang yuswane. Amin. Sing diutang muga-muga utange ndang lunas ya Mas. Amin ya rabbal alamin. Sing urung kagungan jodoh muga-muga ndang diparingi jodoh. Amin. Sing kagungan penyakit muga-muga penyakite ndang ilang. Amin ya rabbal alamin. Ayo kanggo salam pambuka. Aku kepengin nyicipi luwih dhisik bawane Mbak Prigel. Ayo. Bawane apa? Tadi ada permintaan gerajakan. Oh nggih, gerajakan. Dibawani belambiangan ya. Oke, siap gerajakan. Monggo dipun bawani riyen, cara Banyuwangenan. Menika permintaan lumantar WhatsApp, Mbak. Nggih, sinten wau sing saking Bapak Lasiman. Menika ingkang memantau terus wonten YouTube menawi Astabrata main. Oh nggih. Nggonku ya nek Lasimun.
Bakul jenang. Oh nggih, heeh. Gerajakan Banyuwangi. Yo, coba dibawani dhisik. Heeh, kaya ngapa? Mangga, Pak. Mambiat mayon paman. Ya. Gandeng belam biangan nyeram biai no swan toro iki jane pomo kendange ya melu ngono tambah rame lho Mas. Oh ngono, ben kaya Banyuwanginan. Iya no. Iya. Iya. Karo enek senggake. Piye, segake piye, Pak? Piye Mas senggake Mas? Ya. Pianyu wangi kulon genong witan segoro kunang wedan segoro ayo Jon. Ya. Asik kira woi. Nah, iya. Ya, terus Lor lan kidul alas angker hang kelilian liwian belam biangan Jon belam biangan Jon Jangan Banyuwangi lho. olah kaya wong muka. belam biangan Mas. kok malah mengakui dirinya sendiri. Iya, coba. Ya. Aja takon Baleni, ben kompak. Aku diri suara sama suara siji. Aja takon susah seneng ngerti songgon. Ngono ya. Yo. Aku suara loro. Satu, Siji, loro, telu ya. Ya. Aja takon susah seneng ngerti Sip. tanah India gumaliareng ini diteruske ya Mas ya. Ya. Taman Sari Nuswantara belambiangan belambiangan
Terus ke. Brata jos tenan. Niki ditibake gerajakan nggih. Gerajakan Mbak. Coba kaya ngapa? Dadekke gerajakan Banyuwangi bersama Prigel Pangayu Anjar mrene. Coba kaya ngapa? Yuk. Yuk. Selonjoran lanang wadon uber-uberan gandeng tangan ring pinggiran pinggir pesisir bisik-bisik semayanan mantri janji sir-siran ambi gandengan gandeng asli Banyuwangian Go.
tersiran nambi gandengan gandeng asli Banyuwangian. Terima kasih Mbak Prige. Terima kasih Mas Akbar. Ki mau gerajakan permintaan dari fans Mas Jaya. Nggih, saking Bopo Lasiman Mbak Prige. Saking Bopo Lasiman muga-muga dadi jampining saya ya Mas. Amin. Iki aku pengen ngerti ki mau kan gerajakan toh. Gerajakan. Ki ben ora dikira lip sync. Heeh. Aku pengen sing gampang. Sing gampang piye, Mbak? Yo Kon piye? nabuh. Heeh, nabuh ngendi? Iki mang gerajakan Banyu. Liyane meneng. Oh, liyane meneng. Khusus gampang. Khusus gampang. Iya. Ben ora dikira lip sync ya. Oh, tes kecerdasan. Gerajakan Banyuwangi. Ya. Raino wengi sing tau sepi dul gandul oke. Berarti gak lip sync. Heeh, berarti sing gampang iki seneng nek gandul-gandul. Heeh, senengane sing gandul-gandul. Setelah Saiki, gampang, kempul. Ya. Oh iya, dites. Ya, dites. Ben ora dikira lek karaoke awake dhewe ya to. Gerajakan Banyuwangi. Raino wengkler. Sing tau Iso bae. Iso. Oke. Terus demung. Saiki demung dua. Demung berdua. Demung berdua. Nah, coba kaya apa 1 2 3 4 coba Mbak Prige. Gerajakan Banyuwangi. Raino wengi sing tau sepi dul gandul. Oh ya iso Mas. Saiki mu peking Mas, peking. Oh peking. Ya, peking ya. Peking siji tok no. Siji tok dhewe tunggal. Tinggal. Dites. Gerajakan Banyuwangi. Ya. Raino wengi sing tau sepi. Piye memang. Baleni. Oh, ngisin waris. Gerajakan Banyuwangi. Raino wengi sing disiki lho Mas modele. Senengane disiki niku. Walah. Iki balene nek sing apik. Gerajakan Banyuwangi. Raino wengi sing tau sepi. Oh. Saiki mu Bunang. Ya. Berdua. Bunang loro. Aja lagi. Oh iki asa berat iki jenjos tenan. Iyalah. Ya. Lek nabuh tangane digawa. Lho yo no otomatis. Wes siap ya? Gerajakan Banyuwangi. Raino wengi sing tau sepi. Baleni. Sampai kelaru tak potong selawe. Ya. Gerajakan Banyuwangi. Raino wengi sing tau sepi dul gandul. Jos tenan. Apa neh iki? Iki apa jenenge iki? Kenong. Mbah. Ki mantan pacar gue kira-kira. Senyum sik. Loh, kon senyum malah merenges. Ayo, Mbah. Semangat, Mbah. Gerajakan Banyuwangi. Sing banter, Raino wengi sing tau sepi dul gandul senyum dhisik. Iya. Alah, do semangat, do pinter-pinter jojos ya, Mas. Luar biasa. Jane kurang siji, Mbak. Apa neh? Rebab. Loh, oh ya, rebab. Loh, baru tau ini yang rebab. Baru. Pak siapa ini namanya? Itu Joyo Santiko namanya. Oh, Pak Jaya, Pak Sandiko. Oh iya, brengos Rangwati cenak.
Coba sampean zoom Mas, sampean zoom sing rebab sampean zoom. Di zoom. Pak, sampean madhep mriko. Penonton Bendoro. Iya. Yo. Gerajakan Banyuwangi. Raina wangi sing tau sepi. Dulkan. Janji yo tenan. Gandule santai kok. Lah ya. Iki gak nek tamborine to? Ciki-ciki rene. Ada no, ada. Ha, ayo. Lah niku sing nyekel nggih niku. Sing nyekel ya iki. Nggih cemplon niku. Ngene ngadeg Ada. Sepati drang. Ya. Ngadeg. Cemplon.